ngiras pantes secara simbolis tokoh wayang saking Bapak Sulardi SPD MPD katuraken dumateng Ki Dalang Yusuf Ansor Ko Janoko bener ya Mas Hani makaten sambutan saking Bapak Lurah Sulardi SPD MPD acara wonten ing dalem mriku sampun purna badhe kalajengaken ringgit wacucal sedalu natas lumantar Ki Dalang Yusuf Ansor. Saderengipun kula tutup penonton ingkang ngajeng kula aturi mandhap kemawon dados kersanipun sedaya saged mriksani menika hiburan lipuran ugi tumraping sedaya warga ugi masyarakat ingkang rawuh wonten ing dalem menika kersanipun sedaya sekeca anggenipun menggalih semoga ingkang ngajeng radi minggir napa mendhek kemawon menawi kan mendhetke kloso kula mendhetke sak remasone sagung berlenggah kakung putri satu kinurmatan mobil angin kula hangaturaken rantamaning adicara wonten ing dalu menika wonten kleteh kletuning atur tata basa ireng kirang terpekan kirang nuju prana kula nyuwun lumunturing samudra ing pangasama wedal kula tutup akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wedal sautanggun kula aturaken dumateng Ki Dalang Yusuf Ansor kanthi lakon Wahyu Mahkudo Romo Sugeng Hamirsani.
Sang Mahayogi sang Wipangati paran karasaning juang Putri Pati Yogya saning warna kang gumelaraning bumi mukya ulun tedhak wilahe ngawi gena mastu purnama sidhem awi gena mastu purnama sidhem silat mrenggang jagat karana sirang tondo kawisesaning bisana sono sinamung langling lopes tumaksih prestandun lapeng budha sinandura tutur katula tetula tulap mareh alabeteng maradya winisuda ngopama paraming niskara karana tumiyeng jaman murwa mangga tekap usananing gewita kang lenggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung sang merwaning kota Segebyar dumadining wayang Purwa padang terang nari sanggang rendang kang arep sumber bawani jagat munggo jagat wetan tuk mungup-mungup monggo kalingan mukir abang merngangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi saya tangu sumur sanggang ngarko katon semeblak kanan gereng abang ismu jenar kabur bawa di senari sang Hyang Basanta tarem doang gerem buyung royo-royo karang ditri amangku gunung ingkang biru maya-maya pucuke gunung kinemulan ngendaru kasih ing para bancana lenggat lenggut ngantu kaya gunung Makutha Mega tarwis dangu soleh kawula tasih dineluwarsa upaya buka karep Tegal Sawayi angurus rodatan berarti serambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane samana pirembagan Somor Wanggi sanggang kakosel tangu sayingkil muskatan melok sinaring jagat dunung ingkang keplapapat lor kidul wetan nyangkulon sinari jagat kang samya rebut-dodo rebut-ijo rebut kekuwung parandene tatan wonten ingkang amadani kekuwunging pertapan Kutha Runggu kebawat keperintahan negari ing Astina nalika semanten kang kinarya pambukaning kondhok sakaraping mangke negari Astina kang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan daya binawit nampi ombeng samudra binang langut tanpa wagut pekating manunggal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakring kewisik sawane kineping jurang corong kinepung sirung kinarya sesing peksi lawet yang sarong burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tarem doang grembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwiron klopo bumi subur pasiten mawur sabda tandur tangkara bangkar kawuryan dadi gurung-gurung beban jengkan angrang sang langit lenggak lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang lintir tandhi ilene kang pinara-para pelayu kang tinami waduk binendung-bendung kinari hengileni sawah iya pategalaning sang Nyara Kesma mokal pangleng tetane bebasan tatanama bisa cekenging selo sadya tunandra kang Murakabi Pandya Bathari Siragar Pasabinan Nyaya Misari kang pinangka Pratiwi pategalan Gopal Wijo ingkang ngrembuyi godhongane ambe kowe ngantu kaya manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo kemantung sadetan kuciwa jinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri
Ingon raja kaya tewen san sayang rembug lamun sang samyak laring mangunan. Lamun wanci surup surya samya bali maring kandange sowang-sowang. Tatanana carane kandhang angkunan sing palang labet bisa tindak Durjana Judi. Saya-sayek saka kabeh karo ring rusa bangsa tuwin madaning pertapan Kutha Runggu. Kono gumimbangi gunung anggung harinaksa mera sarirun tumurun setra tumerak. Sate dadi hurek-hurukaning lingkungan. Langkung-langkung lamun ta tinaliti sampun samya samet maring sesanggeman. Sependhep saking tindak sansaya sinansaya. Wada winodananing memat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan sejatining jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa kang sak temah ambabar karya. Kenging binasake pertapaning Kutha Runggu nalika semanten nedeng awontenaken pamiyatan ingkang muslen gawe madaring pecerabaan muhung pandhiteng pertapan Kutha Runggu Gesang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Nyata pandhita ingkang luhur bebudane dhuwur ilmune. Nyata ingkang wis saged nilaraken marang sipating kadonyan karanten Sang Begawan Kesawa Sidi. Anggadhahi paugeran nggih nyalampah gesang dening Madyapada. Nggih nyadatan bentenaken nggih nyadatan ban cindhe ban siladan. Karanten kurmaosi bilih tiyang gesang wonten ing Madyapada. Kedah ginakaken dasar tuwin wewatekan Bhinneka Tunggal Ika. Pramila sakmangke Sang Pinandhita nggih nampi paswitan Sang Para Cantrik manguyud sangga keng samyang lebur tapak asta meguru wonten ing paguron ing Padepokan Kutha Runggu. Datan namung jamak lumrahing manungsa nanging sangjaning para sata kewan ugi samyang meguru wonten ngarsanipun Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Kadhutin nalika semanten nampi pisawanipun Pandhita Kendali Sada ing pertapan Kundalini nenggih Sang Raden Senggana ya Bambang Anoman ya Resi Mayangkara ya Maruti ya Sang Gembong Mangleawan ya Sang Rama Dayapati. Para ndene mangke katinon praptanipun miranganing kadang tunggal bayu nenggih Sang Tapa Begawan Gunung Mainaka datan kantun Ari Sang Gajah Setu Bondo tegambar blabar ing madyaning pecerabaan pertapan Kutha Runggu. Sangga para cantrik samya alok arsa ngangsek wiswanira katena Sang Begawan Kesawa Sidi arsa medhar sabda pangandika. Para milih mangke sangga para cantrik samya ngangsek wiswane kanca ndodhok kanca ngangsek kanca ndodhok. Oh
mangkono ngelmu sanyata sayatane mung weh rasa ping bunga engaran cuplo sokeng tias kalamonten ino nora kaya si punggung anggereng ronggo ukungan sadina dina ngremehke padaning sepisan rusak
sinerenging maruta kumarkel gerenganggung merunggu Indo matane si modho parandene paksaku make lang-lang ramyan ingkang driya leri Jiwang Candra kata bangan sumu ing jas kato Ritan Limo Kabyarsaning Rojit Rameng Driyama Nawung Kakawa Hyang Wisesa Tanono kang kuciwa raras Wong bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengkota dhisik Raden ya sang penemban sangadi penemban Mayangkara prapta ning pertapan Kutha Runggu wiladala gawe bombong tiasing manah sang Kesawa Sidi pindhane kaya siniram tirta wahyu sewindu bombong larasane nganti kuning ngatasi aku kiming sak derajat pandhita gunung aku ming pandhita gunung sing cubluk kawruhku kuthung nalarku sarta cingkrang samubarangku aku kiming wong titah sawantah mong sak aku lah kok teko dadi iki dirawuhi para priyagung kamangka sing cetha wis luwih dhisik ngenyam kamukten ana ing jagat uga madeg brahmana ing Madyapada ngibarate titah ingkang wis wareg ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan ora mengkota dhisik penemban sangadi penemban Mayangkara Gusti Risang Rama Ndayapati
ora mengko dhisik Penemban. Anggon Sangadi Penemban Mayangkara sowan marepta seba ana ing pecarabakan Kutha Runggu. Nadyan Begawan Kisawa Sidi ngaturake pambagya raharjaku konjuk ana ngersaning Sang Resi Mayangkara. Rawuhmu utawa sowanmu kinantenan karaharjan Sangadi Penemban Mayangkara. Nunamit pasang kaliman tabe tinebene mila duni domaweng tawang towang. Tebena saking sedaya tulak sali Penemban. Nuwun sewu. Kula midhanget anggen paduka Sangadi Penemban Kisawa Sidi miji dhateng piswanipun ingkang abdi pun senggana. Sampun kantos damel jawaning manahipun kang abdi pun senggana karanten sak panggih. Paduka Gusti kula inggih Penemban Kisawa Sidi sesembahan kula, inggih guru kula. Teka andangu ingkang abdi pun Anoman mawi sesebutan Penemban. Nuwun sewu sampun kantos menika pun nambali malih. Lho mengko sikik Penemban. Sampeyan kuwi pendhita, panjenengan kuwi Brahmana. Kena ngapa ta sababe Kisawa Sidi ora dikeparengake ndangu sarta ngundang marang peparape Sang Anoman. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula menika saged pun wastani pendhita, kula menika saged pun wastani Brahmana. Menawi kula mapan, nalikanipun kula mapan wonten ing pertapan kula ing Kendali Sada. Nanging menawi kula sampun medal saking pecarabakan, teges kula sampun boten mapan wonten ing pertapan Kendali Sada, kula menika sanes Brahmana, kula menika satriya limrah kemawon. Banjur karepe Sang Penemban Mayangkara kepiye? Nuwun sewu. Sampun kantos sak mangke mawi sebutan ingkang abdi pun senggana menika ginakaken peparap Penemban menika sampun ngantos. Resi napa malih sampun ngantos. Langkung-langkung kula menika namung nuwun sewu, kula menika namung sato kewan. Wonten ngemastani kula menika bedes. Pramila sampun ngantos kula pun sebut lan sampun ngantos kula pun jeluk mawi sebutan resi utawi Penemban menika sampun ngantos kasembadan, sampun ngantos kelampahan. Awit saru dinulu lan boten sekeca menawi kula raosaken kula menika sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu menika badhe nglebur tapak asta. Kula sowan menika badhe meguru. Mboten kok badhe umuk, mboten kok badhe sesungkaran menika babar pisan mboten. Pramila sampun ngantos nyebut sebutanipun ingkang abdi pun Anoman, pun cekap Raden ngaten kemawon utawi malah nyuk ngaten kemawon malah prayogi teng manah. Mangkono Sang Raden Anoman. Iya. Raden Senggana kula ndhawuh. Rembuking pecarabakan urung tak terusake sarta urung tak wiwiti. Yen ta para cantrik ingkang padha seba durung mrayogake lungguhe, tegesipun rembuking pecarabakan urung arep tak bacutke. Yen ta ingkang mapan ana ing ngarep isih durung bisa tertib sak temah nutupi sing ana mburine. Mekaten. Iya. Mula marata diage tatanen sing prayoga, tatanen sing kepenak supaya kabeh bisa mlaku Anoman. Ngestaken dawuh. Niki kula sambidut mboten napa-napa. Ora apa-apa. Oh iya. Ya arep kowe iki munyuk ning kowe iki ya duweni nepsu. Nggih. Nek isih seger udut ya uduta. Oh nggih. Panjenengan aku ora. Aku nek ora udut ki ora cekik klinthing ora marem. Oh iya. Kakang Mainaka. Apa Anoman? Kajengipun menika kek ndang diteruske rembuke mbok ya kek ditertibke dipenakke lungguhe. Awitena ya wis penak ngene. Lho mboten kok penak ngene menika mboten ning sing teng wingking niku lho. Ngapa sing nang mburi ngapa? Sing wingking niku kajenge ketingal. Ngaten. Langkung-langkung niku Kakang Setubanda Gajah
Gedene sempono kok ngedang-dangi sing ning burine niku. Nak mah mboten kepenak kabeh-kabeh itu. Oh ya wis. Terus kemawon mboten napa-napa Mbak. Ya Raden Anoman iya. Malah iki uga katingal rawipun sang penemban Gunung Mainaka. Nuwun sewu sang abdi penemban. Nadyan ingkang abdipun Kesawa Sidi ngaturaken kasugengan sarawuh paduka sang abdi penemban Mainaka. Penemban Bawana langgeng sinunggi ora abot. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Ya penemban ora liwat sang begawan Kesawa Sidi miji marang sowane Gunung Mainaka ya najan to kaya ngapa wae kahanane pertapan Kutha Runggu tak tampa. Inggih. Jernyatane sampeyan madeg Brahmana kuwi tak kira isih anyar katon. Sampeyan le madeg pendhita ning pertapan Kutha Runggu iki isih durung suwe. Mula sing gedhe pangapuramu ora kok teges atur kuwi iki ngilang-ilangke ora kok teges atur kuwi iki ngiyas. Aku ora basa karo sampeyan ki merga ngelingi uripku luwih suwe mbangane uripmu. Tegesipun sadurunge sampeyan lair, sadurunge sampeyan madeg Brahmana ing pertapan Kutha Runggu, begawan Gunung Mainaka ki wis luwih dhisik. Nggonku ngedeke pertapan, aku luwih dhisik. Anggonku mejangake ngilmu medharake piwulang ana ngersane cantrik-cantrik kuing pertapanku kana. Inggih. Mula kang saka kuwi aja lara ati, aja kuciwa rasamu yen to aku nampa pandanganmu ora basa. Ya mung slamet sowanku penemban Kesawa Sidi. Setu Banda, Kula Kakang Penemban. kumbangane ana bata mabur mbok tulung tuh. Sing kepenak lungguhe. Oh iya sekedap. Bokong kula nembe gatel niki aduh. Monggo bingung leh kula ngukuri pripun. Ya mong aku ngaturke salam taklimku ngatura ya penemban Kesawa Sidi. Inggih. Sanget di penemban Mainaka sampun kula tampi damel bombong tiasing manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi mboten langkung kula aturi mrayogekaken lenggahipun. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak Kesawa Sidi. Nuwun sewu penemban. Ngantos kesupen ingkang abdipun Anoman kula wau kula dereng ngaturaken sembah nggih. Lho nuwun sewu wong sampean kuwi luwih tuwa mbangane Kesawa Sidi. Apa ya bakal kelakon werda ngaturke sembah ngersane taruna kuwi rak sengara kedaden. Lho mboten. Sak mboten-mbotenipun gandeng kula menika sak mangkit calon muridipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Pramila kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo paduka guru kula inggih sesembahan kula ing Kutha Runggu. Raden Anoman, kula wonten dawuh. Apa ora bakal kuwalet mengko yen aku nampa sembahe Raden Senggana? Lho, menawi paduka kuwalet mengke mbok kula aturi mejahi dhateng ngadipun Anoman. Juryatanipun nggih kula ngaturaken sembah bekti menika tulus, ikhlas lair lan batos kula. Kula aturaken wonten ngarsanipun Sang Adi Penemban Kesawa Sidi. Mangkono. Iya. Tak jaluk aja nganti tulak sarik, tak jaluk aja nganti rubeda. Ingkang tumeka ning pertapan Kutha Runggu sembahmu tak tampa. Ora lewat pangestuku wae tampanana Raden Anoman. Sampun sanget anggen kawula pundi Penemban? Raden Setu Banda ya Gajah Setu Banda. Sak mengko tak jaluk supaya padha prayoga sartane kinantenan karaharjan rawuhmu utawa sowanmu ana ing pertapan Kutha Runggu kene. Raden Setu Banda ya risang Gajah Setu Banda. Iya Penemban. Kakang Setu Banda kuwi ora ngrebeki kuping ngono. Witekno piye karang gajah kaya aku iki? Gajah ki pancen lagak-lagan.
Ah, mah kaya wong ora waras kowe. Waras wae ngono, ora waras diwaras-waraske. Nyatane nek ora waras sengara tekan kene, arep telat. Ana kancane wis padha munggah ning pecerabahan kok sampean isih wirawiri. Kebablasan Yayi, kebablasan. Sing gedhe pangapuramu. Iya. Iya, bener-bener. Sowanipun ingkang abdipun Gajah Setu Banda kinandhane karajan mboten manggalangan setunggal punapa nadyanto keblasok sowan kula wau. Kula menika supen. Dalan tumuju ing pertapan Kutha Runggu menika kula kesupen, kula kinten menawi ingkang arah teng Praji Mantara jebul kok ngiwa kok niku. Pramila malah kula piyambak ingkang kapitunan Mbak. Iya Gajah Setu Banda ora dadi ngapa. Nggih. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhawing padha sesembahan kula inggih Sang Perempuan Kisawa Sidi. Iya Gajah Setu Banda wajan iki pertapan Kutha Runggu kaya ketekan kebon binatang keliling. Malah ana wanara, ana gajah. Mbok menawi sak mangke badhe kedekaken sirkus. Kula sagah mergi teng jagat mriki tesih harang wonten gajah sing isa tata jalma, wonten gajah sing isa ngomong mriku tesih awis-awis. Iya Gajah Setu Banda. Nggih. Kula bal-balan nggih pinter. Niki gading kula pun kula ganti plastik nek jagani sing dajeng nyolong gading kula. Iya Gajah Setu Banda. Nggih. Prayogake lungguhmu. Sampun mboten kirang prayogi wah. Niki nek kula ngadeg mungkin malah ngedangi sing mburi nggih Pan. Iya. Lo tak ndiprok mawon. Awon ngeten mawon. Mah nglekar ora sampeyan. Ora mengko dhisik Raden Anoman wonten dawuh. Gandeng ingkang padha prapta ing pertapan Kutha Runggu iki ora mung sampeyan. Mula kang saka kuwi bakal tak dangu sarta tak piji siji-siji wiwit sangka sira Senggana apa kang dadi darunane sarta apa wigatine teka ning atase sampean kuwi Brahmana ingkang wis luhur ngelmune sarta wis suwe madeg Brahmana ing pertapan Kendali Sada teka rawuh ngersaning Sang Kesawa Sidi ing Kutha Runggu kamangka aku ki lagi wae ngedeke pertapan ing Kutha Runggu kene apa ingkang arep mbok cecep sartane apa ingkang arep mbok jupuk saka kawruhku ingkang cubluk lan mung apa anane iki Raden Senggana nuwun sewu menawi kula sampun pun maringaken purba wasesa kula badhe matur menemban iya marata diake satata matura sedaya mboten wonten ingkang kula tuju sedaya mboten wonten ingkang kula gayuh kejawi sowan kula wonten ing pertapan Kutha Runggu menika kula namung badhe pados marganing pejah. Kejawi anggenipun ingkang abdi pun Anoman sowan wonten ngarsanipun Sang Kesawa Sidi. Kula namung badhe ngupadi wonten pundi dalan sirna, dalan ketiwasanipun ingkang abdi pun Anoman. Awit mengeti kula menika wiwit jaman Ramayana ngantos sakmenika jaman Mahabharata. Nalika kula ndherekaken Nalendring Pancawati Sang Prabu Sri Rama Wijaya dumugi spriki kula ndherekaken dhumateng lampahipun para Pandhawa. Kula ugi dereng kabanjut dening dewa penemban. Duh Sang Penemban, guru kula sesembahan kula, Sang Adi Penemban Kesawa Sidi. Arinten pantaraning dalu ingkang kula ajab lan ingkang kula tenggo, ingkang kula antu-antu menika namung benjang menapa dewa paring dawuh kelan ingkang adipun Anoman paring dawuh bilih Anoman mriku sampun telas tulis kula tumuli kula kabanjut minggah wonten ing swarga loka manjeng wonten ing loka baka ing alam kelanggengan penemban saestu kula menika sampun wareg mangan gembalaning jagat legiasining kawontenan kula menika sampun wareg kula nyumurupi tumon kalian kawontenan angkara murka ingkang pendak dina mboten saya suda nanging malah saya nderbala wonten ing jagat menika. Kula menika sampun jeleh nyawang gelare jagat, kula sampun jeleh nyawang gelare lintang esem ing rembulan.
Kula menika sampun bingung kedah kados pundi malah anggen kula nglampahi urip kula. Ingkang saya dina mboten saya sekeca nanging saya dina saya ndodra menika penemban. Pramila minjang menapa ingkang kula suwun namung dawuhipun sangadi penemban Kisawa Sidi gandeng paduka menika caket kalian para jawata caket kalian Gusti kang akarya luka. Kula nyuwun dawuh sarta kula nyuwun katrangan minjang menapa ingkang abdi pun Anoman menika badhe kabanjut dening dewa benjang menapa ingkang abdipun senggana mati penemban anjreng Kang Puspita rum kasiling samirana mrek sekar kadung ko skandana maweraras arep naning driya Wong bawana langgeng sininggi tatana parat kaget rasaning atiku bareng aku midhanget sarta nampa apa sing to ngendikake Raden Kusiki to Kusiki tak kira iki mau aku ora kleru penampa yen to sira Raden Senggana matur besok apa njaluk katrangan besok apa anggonmu bakal dibanjut dening dewa kosek to Raden ning atase wong urip ning Madyapada kuwi njaluk supaya diparingi yuswa sing panjang diparingi umur sing pinardawa supaya bisa ngenyam kamukten kang bisa nggunakake yuswa utawa nggunakake uripe kanthi becik lan lair batin nggone nglakoni urip kanthi prayoga nanging kena ngapa to sababe sira Anoman kok kepingin ndang mati sira Senggana kok kepingin ndang dibanjut dening dewa sira Anoman kok kepingin ndang manjing ning swarga engko sik to Raden aku wingi masuk angin wae tak keroki kok ibarate wong kuwi rada ngrasake ora waras sethithik awake rada ngrasake ora kepenak sithik ragane paribasane golek tombo supaya bisa ngrasake waras wiris kaya wingi uni meneh wong mlaku wae dingati-ati aja ngasih kesandung ibarate kang sak temah kesandung kuwi mau iso ndadekke tiba nanging kena ngapa sira Anoman kok ngajab kepengin mati kuwi duh Senggana gedhe timen dosamu waduh nuwun sewu Remban teka paduka sesembahan kula sang penemban Kisawa Sidi paring dawuh bilih kula dosa kula ingkang pundi dosa kula ingkang menapa luput aturmu merga kowe takon karo aku besok apa Anoman bakal mati Anoman aku tak omong karo kowe iya kados pundi anggep aku ponakane sing gawe urip ngono apa piye anggep aku ki ponakane sing gawe urip anggep aku ki anak dewa ngono apa piye lah kok dadi aturmu kok sajak ngiyas sajak ngina karo Kisawa Sidi oh alah Anoman aku ki ya mung menungsa lumrah
ingkang kedunungan nina lali salah apes lan mati. Uripku arep kepiye, rezekiku arep sepira sing diparingake karo Gusti menyang aku lan patiku sok apa wae akeh sawa sidi ora mangerteni. Lajeng menawi pejah kula tartentu paduka pirsa ngerti tak tuthuk ndasmu kowe Anoman. Aku wis matur patiku dhewe aku ora ngerti sok kapan apa meneh patine uripe liya, apa meneh pati uripe wong liya. Aja kok uwong, kowe iki kewan. Aku ki ora ngerti matimu sok kapan. Lambuk menawi gandeng wonten laladan pesisir menika kethek menika dados ama. Munyuk menika dados ama tetanduranipun para kawula. Lambuk menawi kula saged pun klumpukaken dados tunggal kalian kethek-kethek konvensional menika. Tumuli kula pun lagar, kula pun pejahi mawi sarana pati obong. Ya nek arep mati-mati ya kono. Ya mung aku ki matur karo kowe, aku tak omong karo kowe ya Anoman. Kowe iki peranganing sato kewan, kowe iki wanara, kowe iki kewan. Nanging kowe duweni keluwihan. Keluwihanmu apa sing diparingke saka Gusti karo kowe? Kowe iki kewan ning isa tata jalma. Kowe iki kewan ning bisa omongan kaya sak lumrahe menungsa. Kejaba saka kuwi, kowe kuwi duweni nalar pikir sing bening. Sartane duweni nalar pikir sing tanpa beda. Wewatekan sarta sifatmu kuwi kaya dene menungsa lumrah, kaya dene aku. Ping pindhone kowe diparingi umur dawa, pilabara kowe ngaturke panuwun, ngaturke syukur, rasa syukur kunjuk ngersani Gusti, kok malah ngresula. Kowe iki menungsa apa dudu? Dede. Oh iya kewan ya kowe ya. Dede kula dede menungsa penemban. Lajeng kula menika namung nyuwun dawuh. Benjang menapa kula pejah lan benjang menapa lan kados pundi dalan lan serana anggen badhe kasembatan mejahi dhateng ing adipun Anoman. Tak omongi. Kados pundi? Sangune pati kuwi mung Gusti ingkang pirsa. Siji pasti, loro jodho, telu tibaning wahyu, kuwi mung Gusti ingkang pirsa. Kuwi wadine Gusti. Mekaten. Iya. Nadyan to dewa wae ora dikeparengake mangerteni marang besok apa lan besok kapan titahe tekaning pati. Luwih-luwih kok menungso, aku ki ya mung menungso lumrah. Aku ki dudu ponakane sing gawe urip. Aku ki dudu ponakane dewa, aku ki dudu peranganing para dewa, aku dudu perangane menungso sing diparingi ngerti bab wadine Gusti. Mula nek kowe arep takon kepiye dalan patine Anoman lan sok apa senggana lemudar, aku ora ngerti senggana. Waduh, luput menika kula. Luput sebabe apa? Pengangkah kula Suwita Paduka menika kula badhe mangertosi benjang menapa pejahipun Anoman, lah kok malah kaya diwirang-wirangke. Sebab apa kowe ora tak wirang-wirangke? Wong pitakonmu kuwi pitakone wong goblok. Pitakonmu sing kaya ngono kuwi pitakone wong bodho. Kowe diparingi umur sing dawa, diparingi yuswa sing panjang kuwi kon nggunakake kanthi bener becik kok malah ngresula. Munyuk kentir kowe kuwi. Nyun pangapunten menemban, nyun pangapunten. Mboten badhe kula bali malih atur kula kados mekaten. Ya. Tok baleni meneh malah tak paringi paukuman. Nek arep suwita ngresaku ya wis kowe dadi rawangku wae, kowe ora usah dadi cantrikku, ora usah dadi siswaku. Sing lumrah-lumrah wae Anoman. Iya. Kula ngaturaken panuwun wonten sak mangke kula pikantuk pepajar manah kula. Iya, aku ki ora madhangke, aku ora madhangke atimu ning aku ki mbukak pikiranmu sing bodho kuwi. Iya. Kowe munyuk labil kowe. Wah gingsir wolawali wewatekanmu, kamangka derajatmu kuwi iki pendhita. Lah kok dadi ora iso mikir kanthi bener, ora iso mbedake endi sing pantes dilakoni lan endi sing ora pantes dilakoni Anoman. Kowe iki Nuwun pangapunten menemban, nuwun pangapunten. Iya. Nek pancen kowe arep suwita ya wis dadi kancaku, dadi rawangku ngono wae, ora usah sing neka-neka kowe iki ra. Nyan siswa matur marang
Hari Sang Mahayogi Sang Wipra kadiparan karsaning Hyang Pati Yogya sarining warna kang gumelaring bumi Tidem madaning pecrabaan pertapan Kutha Runggu nalika semanten kaya rumangsa wirang nenggih Sang Bambang Senggono. Karanten datan pikantuk katerangan nggih nyuwun pirsa wonten sanipun Sang Tapa Begawan Krisna Sidi. Kedadak kabirengalipun Sang Para Cantrik manguyu jangga ingkang sami seba wonten sakjawining pecrabaan. Samya aluk bilih wonten priyagong kalih ingkang sowan. Rawuh minggah wonten ing pertapan Kutha Runggu. Tansah jawi namung serayan saking negari Ngastina. Nenggih Senopati Gajah Hoya nalindring awangga Sang Nerpati Karna Basusena. Kadheraken pandhita ing saka lima Sang Tapa Begawan Durna semanten repeh-repeh bidhasata metarangan minggah ing pecrabaan Kutha Runggu dumraja tanpa larapan.
alun tata trap silanira ngaca makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta ung bawana langgeng sinunggi datanawrat Anoman kula tendhawuh nemban kowe takon mundur sowanmu merga bakal ana dhayoh la iki dhayohe wis tekan kene iya nuwun sewu menika mboten pangling arawipun Senopati Negari Ngastina Nalendra Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena iya menika kadharaken kalian Begawan Durga sing endi sing wingking niku lho sing dapurane kaya pitik aja sak geleme dhewe omonganmu iki tamu agung lho Anoman iya amangga kadangmu rawipun iya sing prayoga sowanmu iya sampun boten ngrang prayogi mrembahan nuwun mangke sinuwun Sang Adipati Karna Basusena ing Ngawangga Arawuh wonten ing pertapan Kutha Rungge ingkang abdipun Kesawa Sidi ngaturaken sembah kula kunjuk sinuwun. Ya jagat pangestu ngrawayuh Bathara jagat niwang suksmana mangadili nuwih. Ana sasmentaning sun jagat ya Begawan Kesawa Sidi ya. Ora liwat kowe mbageke kelawan sowaning Adipati Karna. Sarta kowe uga ngaturake sembah ana ngersaku tak tampa ora lewat pangestuning Adipati Karna wae tampanana Begawan Kesawa Sidi inggih sinuwun sampun kula tampi damel bombong tiasing manah kula kaprayogaken rawipun kaya wis ora kurang kepenak Begawan Kesawa Sidi nun mangke penemban Durna ing Saka Lima penemban Kumbayana Sarawa Paduka Sang Penemban Durna ing pertapan Kutha Runggu nadan ingkang abdipun Kesawa Sidi ngaturaken pudya pangastawa saha pambagya raharja mugya kunjuk Penemban Durna lha kentas waru gembal manyar-manyar dok neng dukul wana alas dadi wana dek no Kesawa Sidi ya oh kowe ngaturke pambagya raharja omane kowe ora ngaturke bekti karo aku ning atase Angger Adipati Karna wae kowe ngaturke sembah kowe ngaturke bekti ngersane Angger Adipati Karna oh ning kena ngapa bareng tiba Durna kok aku ora tok aturi sembah kowe ora nyembah karo aku ki kowe mancing silatan kowe Kesawa Sidi mboten kok teges mban silatan kula kalian panjenengan menika sami derajatipun padha-padha apa kowe meng pendhita gunung aku pendhita piyai kok Dik anggepe ngapain ngaturna sembah karo aku kowe Kesawa Sidi iya kula ngaturaken sembah kula kunjuk wonten ngersanipun Sang Begawan Durna Kesawa Sidi ya tak tampa pangestuku tampanana sampun sanget anggen kula pundi oh Angger Adipati Karna kula Paman Durna niki kok akeh
kewan-kewan niki karepe pripun? Lho. Liripun kados pundi? Niku lho. Lah kok dadi munyuk ana mriki. Anoman prapta teng mriki. Kamangka teng jaba wau kula nyawang nggih enten gajah. Gajah sajake tekane telat niku wau. Nggih, mbok menawi. Niki kok dadi kewan-kewan do suwita teng Pertapan Kutha Runggu niku rak kawontenane ngedap-edapi to nggih Radiwati. Nggih. Kula tak matur napa wigatine sampeyan ampun ngendika dhewe. Mboten. Mboten. Tak maca nawala niki. Pun rawuhi Wakil Bupati pun Bapak Joko Prawata SE MM. Nggih, sugeng rawuh Pak Joko nggih. Sampeyan iki kok ya iso kae ora. Nuwun sewu sinuwun. Arawipun sinuwun Adipati Karna wonten ing Pertapan Kutha Runggu damel kaget manahipun keng abdipun Kesawa Sidi. Menapa ingkang dados darunanipun Kesawa Sidi kula wonten dawuh. Sowanku iki kanthi apik ana ngersamu ning Pertapan Kutha Runggu. Inggih, sepisan aku arep tilik karaharjanmu, ternyatane kowe iki pandhita, kowe iki brahmana. Aku arep tinju marang keslametanmu nggonmu mapan ing Pertapan Kutha Runggu kene. Ngaturaken genging panuwun ndungkap angka 2. Ana pirang-pirang perkara ingkang arep tak rembug sartane ingkang arep tak aturake ana ngersamu Kesawa Sidi. Ingkang sepisan ya kuwi anane Adipati Karna sowan ana ing Pertapan Kutha Runggu iki ora saka karepanku pribadi. Nanging pancen aku diutus dening Yayi Prabu Duryudana ing Nalendra ing Astina. Aku diutus dening Yayi Prabu Jaka Pitana supaya sawana ning Pertapan Kutha Runggu ingkang nanjihake wigatine ya kuwi nanjihake perkara nggonmu madeg brahmana ana ing Pertapan Kutha Runggu iki ingkang pertapanmu ya pecrabakanmu mbok bangun ana ing saklengkeng Gunung Kutha Runggu. Sing sepisan aku arep menehi ngerti karo kowe, aku arep ngatur uninga karo ngarsamu Begawan Kesawa Sidi. Mangertiya yen to Gunung Kutha Runggu iki sejati kebawat keperintah wewengkon negara Ngastina. Mekaten. Ya. Mula kang saka kuwi anane Prabu Karna Prapta mrene ora liya kejaba sepisan aku arep ngluputke karo kowe. Aku arep ngluputke karo patrapmu, aku arep ngluputke karo tumindakmu. Merga kowe wis wani ngedeki Pertapan Kutha Runggu, kamangka Gunung Kutha Runggu iki kebawat keperintah wewengkon negara Ngastina. Lan kowe ora njaluk palilah, kowe ora njaluk dawuh ana ngersaning Nalendra Ngastina ya kuwi Yayi Prabu Jaka Pitana. Kowe dosa, kowe luput tumarap negara Ngastina. Kuwi ingkang sepisan ping pindhone. Ping pindhone. Anane Adipati Karna Prapta mrene iki mongko bareng sartane ngandhi marang Bapa Durna. Ya pamanku mbayana ing Sokalima iki merga ngelingi negara Ngastina kuwi duwe brahmana, negara Ngastina kuwi duwe nujung. Ingkang ora liya kejaba ya kuwi pamanku mbayana ing Sokalima. Lah ning atase para sata Kurawa kuwi duweni guru. Ya kuwi paman Durna ing Sokalima. Yayi Prabu Duryudana kuwatir merga menggalih sartane mikir marang kahananing Paman Durna yen to nganti ndrebala olehmu madeg brahmana ning Pertapan Kutha Runggu iki mengko mundhak akeh sanjaning para kawula negara Ngastina ingkang padha swita ngersamu wekasan Paman Durna dilirwake. Heeh. Aku cemburu karo kowe. Arep ngerti sebab apa aku ora seneng lemu madeg pendhita ning Pertapan Kutha Runggu iki. Oh, kowe iki nyaingi. Kowe iki nyaing-nyaingi karo lehku dadi guru ning Sokalima. Ana? Inggih. Kowe iki nyaing-nyaingi, kowe iki ngungkul-ngungkuli karo panguwasaku, kowe ngungkul-ngungkuli karo kadigayanku. Ning atase aku ki wis luwih dhisik dadi brahmana. Ana ning Pertapan Sokalima aku luwih dhisik gabung karo para sata Kurawa. Lah kok kowe jedul, kowe ngosak asik kahanan pendidikan ning Pertapan Sokalima. Oh, wis lihat kowe. Mula kang saka kuwi ping pindho aku arep ngluputke patrapmu meneh Penemban Kesawa Sidi. Merga kowe wis rumangsa Paman Durna, kowe wis gawe Paman Durna rumangsa menapa paman dipun saingi. Kowe wis nyaing-nyaingi karo
Ya kuwi kalungguhane Paman Kumbayana ingkang wis luwih dhisik madheg Brahmana. Ana ing pertapan Sukalima kowe ngungkul-ngungkuli ngembari karo panguwasane Paman Durna. Sing ping 3 merga luputmu ki ana 3 perkara. Sing ping 3 sing arep tak aturake ingkang angka 3 iki bakal migarake sarta murungake kaluputanmu ingkang angka sepisan angka 2. Waton kowe bisa nuruti panjanganing Ratu Ngastina ingkang dumunung ana ing aturku ingkang angka 3. Ih, menapa Kanjeng Adipati? Kabar sing wis ditampa dening Yayi Prabu Duryudana lumantar pasumpenan. Nalika semana Yayi Prabu Jaka Pitana antuk wangsiting Bathara, antuk dawing para Jawata yen ta dewa bakal metedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Makutarama. Kamangka dawing dewa, Wahyu Makutarama kuwi bakal tumedhak lantarane ora liya kejaba mung mapan ana ing pertapan Kutarunggu ya ana ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Mula kang saka kuwi penemban kowe dikeparengake medharake ilmu, mejangake kawruh dening Yayi Prabu Duryudana nggonmu madheg Brahmana ning pertapan Kutarunggu nanging ana kekudangane utawa kudu ana lirune. Ya kuwi kowe kudu bisa matedhakake Wahyu Makutarama. Sak banjur kuwi Wahyu Makutarama mbok paringake ngersaning Yayi Prabu Duryudana, ya ngersaning para Sata Kurawa, ya ngersaning para kawula sak negara Ngastina. Begawan Kesawa Sidi. Kakya trisang kapirang urin anggul kinempet kempet Dusang retnaning bawana Iung bawana langgeng sin gidatana awrat nuwun sewu Kanjeng Adipati Karna. Begawan Kesawa Sidi kula nyuwun pangapunten awit sadaya kalepatan ingkang sampun kula lampahi kamangka tanpa kula ngrumaosi bilih kula sampun nandhang kalepatan pramila sampun tumpuk matumpa-tumpa dosanipun kang abdipun Kesawa Sidi. Wonten ing mriki kula badhe nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. Kula suwun supados sak mangke paduka Kanjeng Adipati Karna nyuwunaken pangapunten dhateng Gusti kula ing Astina. Ya. Lajeng angka kalih kula badhe matur babagan kanugrahan ingkang sampun terwaca nalindra Ngastina nampi sasmita saking para dewa. Inggih ingkang winastan Wahyu Makutarama Kanjeng Adipati Karna. Nuwun sewu. Malah kula piyambak malah dereng mangertosi lan kula dereng ngawuningani bilih para dewa badhe matedhaken kanugrahan Wahyu Makutarama. Wonten ngarsanipun kang abdipun Kesawa Sidi kula malah dereng mangertosi. Lah kok teka malah tiyang sanes inggih nalindra Ngastina Gusti kula sinuwun Prabu Jaka Pitana sampun pirsa lumantar sasmitaning dewa. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Menawi sak mangke kula dipun dawuhi lan pun suwun supados mejangaken utawi maringaken masrahaken kanugrahan Wahyu Makutarama dhateng negari Ngastina kula mboten saged. Lho, sebabe apa? Sebabe apa ning antase dewa wis paring dawuh yen to kowe sing dadi lantaran tumedhang Wahyu Makutarama, lah kok dadi kowe owel? Lah kok dadi kowe selak ora iso yen to masrahke wujuding Wahyu Makutarama? Nuwun sewu kula mriku mboten mangertosi. Kula nembe midhanget sepisan menika tembung Makutarama nggih nembe sepisan menika. Walah menungsa ora tatanan. Yen ngono kowe keduga rasudi sarta niku ora sagu masrahke Wahyu Makutarama. Mboten kok kula mboten sagu, mboten kok kula owel, mboten kok kula lirwa. Nanging estu lair lan batos kula mboten mangertosi Wahyu Makutarama menika menapa. Yo. Gandeng kowe ora sago masrahke wujuding Wahyu Makutarama, yen ngono kowe sago minangkani apa sing dadi dawing Ratu Ngastina. Ingkang minangka lidah sinambung ya Kinermati Karna Basusena.
Kowe sago yen to tak tundung lunga saka pertapan ming Kutha Runggu kene. Nuwun sewu, nuwun sewu. Menawi kula pun tundung saking pertapan Kutha Runggu, kula ugi mboten badhe saged, kula ugi awel. Jernyatanipun niat kula menika lair lan batin kula mejangaken ngilmu. Kula mbabar kawruh wonten ngersanipun para cantrik-cantrik kula ingkang estu lair lan batos sagah kula wulang. Kamangka mboten wonten dosanipun, mboten wonten luputipun tiyang mejangaken ngilmu wonten ing jagat menika. Merga nuwun sewu. Wong urip menika saged katata gesangipun menawi piyambakipun nggadahi ngilmu ning gesang. Ngilmu menika dados sangune wong urip lho sinuwun. Sok sinten to ingkang nampik lan ingkang boten nampi dumateng wejanganing ngilmu kula pesthekaken. Tiyang menika ugi sampun lirwa saking dawuhipun Gusti, mergi Gusti dawuh dhateng titahipun lumantar kitab-kitab ingkang sampun kula surasa ingkang mapan ing pertapan Kutha Runggu, tiyang gayuh ngilmu, tiyang gegulang ilmu, ngulir budi ngasah kadewasan menika pun wajibaken dhateng saben-saben titah. Pramila kula kinten sak mangke kula mboten saged menawi kula pun tundung minggat saking pertapan Kutha Runggu mriki sinuwun ya jagat pangestungkara Paman Durna. Kula pripun menika? Lho, pripun apane? Begahan Kesawa Sidi mboten purun pun tundung saking pertapan Kutha Runggu mrika lho. Oh, lole kentha swaru gembal manyar-manyar. Nuwun sewu lho Anggir Adipati Karna. Kados pundi? Sampeyan aja wedi, sampeyan ampun ajrih. Merga nyawang Anoman lungguh teng mriku terus sampeyan aja duweni rasa ajrih. Nuwun sewu mangemut-emut, mangeling-eling. Kula kaliyan panjenengan mriku mbeta para Sata Kurawa lho. Begawan Kesawa Sidi pun rudha paripeksa kemawon. Menawi mboten saged pun rudha paripeksa, menapa badhe kasembatan para Sata Kurawa ngobrak-abrik pecrabaan Kutha Runggu. Pertapan Kutha Runggu pun sak asik rudha paripeksa denipun para Sata Kurawa. Ngaten kemawon. Ih. Ya, Begawan Kesawa Sidi pidhanget maturku. Sinuwun karna kados pundi? Saiki tak pesthekake kowe ora kena tak rembuki kanthi sarana aris. Teges yen to kowe wis ora kena tak endhake kamurkanmu, wis ora kena tak elingke kanthi sarana halus, kowe keduga bakal tak rudha paripeksa. Yen to kowe ora keduga lunga saka pertapan Kutha Runggu kene merga iki wewengkon negara Ngastina, apa kelakon? Pertapanmu tak bumi angus, tak biyuki bathang sayuta dening barisaning para Sata Kurawa. Menawi Caca muntap lir kinentap Caca bang mawi ngawengis yen sinapet marang sagedheng. Dus maling rat manus maning jajalanat gelag-geleng bumi menungso ora tatanan. Ora mengkoto dhisik Prabu Karna. Aja kaget Anoman sing merpegi lan Anoman sing adu arep kelawan nerpati ngawangga. Wah. Paman Durna, kula sajak gembong mangli awan mboten nrimakaken. Anoman sajak mboten nrimakaken menika lho nggih ngatos-atos kula aturi ngatos-atos. Merga najan mriku namung wujudipun wanara ning mriku nggadahi kadigdayan ternyata rumiyin tau tate dados jagoning dewa. Ngatos-atos. Nggih. Kula aturi lenggeng prayogi iki mawon. Nggih. Senggana kowe sajak ora nrimake marang apa sing dadi aturku. Pancen kewara nyata Prabu Karna. Merga mangerti ya mesti tuwuh tandha pitakon sakjroning atimu anane Anoman Prapta pertapan Kutha Runggu iki wigatine apa? Wigatine ora ana liku kejaba aku nglebur tapak asta, aku swita ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Aku iki siswa, aku iki cantrike Sang Kesawa Sidi ing Kutha Runggu. Kula kang saka kuwi gandeng Sang Penemban Kesawa Sidi kuwi guruku, aku kuwi murite, aku kuwi siswane. Mula aku ora nrimake yen ana menungsa ngengkaya dapurmu. Keduga mirang-mirangke marang guruku lan keduga bakal ngrusak pawiyatanku ing pertapan Kutha Runggu. Wah, menungsa ora tatanan.
Yen ngono tak pesthekake Senggana sing dadi pepalange para Sata Kurawa. Sing dadi pepalange Senopati Ngastina nggonku bakal nundung marang Bekan Kisawa Sidi. Pancen kemranyata. Ayo. Tak tantang kowe metu njaba, dudune kene papane wong Bandayuda. Tulung kedheping peninggal kowe ora lunga saka pertapan kene. Apa kelakon Anoman kang ngadepi karo kowe? Menungso ora tatanan. Tandane ana ing sanjabaring pecrabakan pertapan Kutha Runggu. Anoman apa Prabu Karna sing tekan pati marat. Pandita kinarya wangsit pindha kumbang isem madu sarining tawang susah angin ngendi nggone wong bawana langgeng sinunggi datana awrat Senggana kula tendhawuh Deston timen patrapmu lho. Ingkang pundi ingkang Deston? Lan menapa ingkang Deston patrap kula? Ora mengko to dhisik. Kowe nyentulani rembugku karo rembuke Prabu Karna. Lho, ingkang pundi? Lho iki mau lho. Kowe nantang Bandayuda karo wong Ngastina kamangka sing dadi pendhita ing pertapan Kutha Runggu kuwi Begawan Kisawa Sidi teges sing kedayowan aku yen to sing kedayowan kuwi aku yen ngono aku sing duweni wewenang mangsuli marang Dayoh kae mau ning aku tak takon karo kowe jejermu ning kene apa Anoman ih kula mriku Dayoh wonten mriki apa ana jamak lumrahe Dayoh kok nundung karo Dayoh yen to sing nundung karo Dayoh ki sing duwe omah kuwi lumrah wae ning kowe iki Dayoh ning kene iki padha-padhane Dayoh karo Prabu Karna kae mau Dayoh kok nundung Dayoh liyane kon minggat kuwi. Monggo durung rampung rembuke Dayoh karo sing didayohi. Sing didayohi iki aku. Aduh. Ning ngaten kula lepat menemban. Kowe luput, kowe kleru. Mergo kowe ndhisiki marang kekarepanku. Waduh. Kula pun paringi paukuman menapa kemawon kula sagah menemban. Kowe ora arep tak paringi paukuman apa-apa, ya mung kowe takon, kowe tak dawuhi supaya kowe tanggung jawab. Prabu Karna kae nggawa Kurawa 100, Kurawa undurna. Kurawa undurna. Ih, wis tak dawuh nyun pamit. Kose aja kesusu urung rampung leh ku omong. Kurawa undurna ning aja ngasyana Rajapati, teges kowe nggunakno dasar ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake Senggana maklum nyun pamit bener.
Sangadi Penemban Mainaka. Begawan kisawasi Dhyana dawuhmu apa? Kriwikan dados grujukan, geguyon dados tangisan. Wah, cen Anoman ki ket mbiyen pancen ngono kae kok Penemban. Lho. Wiwit rumiyin kados mekaten liripun dos pundi? Ora didhawuhi sok gegeden rumangsa kae kuwi. Ngono. Ora ana wong ngomong apa-apa sok marah-marah sok temandang. Ning basa didhawuhi jegidhek kupinge jan ora ngrungokke. Kan aku mangkel karo kunyuk putih kae. Nggih. Ya inggih Penemban, kula niku dados kancane. Seprana-seprene Anoman urip niku nggih ngoten niku mawon jan. Ora mundak-mundak dhuwur. Tegese apa? Ora mundak-mundak dhuwur nalare ngoten lho Penemban. Kula niku nggih bingung. Kula niku kekancan karo Anoman niku kaya momong bayi. Wah. Ngrana wong dawuh dikongkon ora ndang temandang, ora ndang mangkat. Mbasan ora ana wong muni apa-apa sok mara-mara. Wah, sok ora cetha ngoten niku njenengan. Ah nggih sok ngece ngoten niku sokan. Ya Gajah Setu Banda ya nggih. Wis. Aja bengak-bengok iki wancine wis nandhake wanci bedhug. Teges ingsun iki Brahmana kudu nindakake manembah ngarsaning Gusti. Malah aku arep nderekke kelawan tindakmu nggonmu munggah ning sanggar pelanggatan Penemban. Ih, Penemban Mainaka monggo kula dherekaken. Gajah Setu Banda wonten dawuh Tuhan. Para cantrik kadhawana bubar tumuli padha dikanthi manjing ning sanggar pelanggatan. Istaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya menungsa utawa bocah cilik. Gajah Setu Banda purna gatining mawiyatan ing pecrabakan ya ing pertapan Kutha Runggu. Nalika semanten wis nandhaken wanci bedhug sang tapa begahan Kisawa Sidi arsa manjing wonten ing sanggar pamujan yang sanggar pelanggatan. Nalika semanten sedayan ganya lampah tumuju wonten ing sanggar pelanggatan sinambi munjuk araos syukur wonten ngarsaning Gusti kang akarya loka.